sapa? Tai. Ayo maju kowe. Ayo maju kowe. Maju. Ayo maju. Ayo ngomong apa kowe? Ayo maju. Tai. Kaimu. Ojo jembane. Gue tolong ya nek balane. Kaimu. Ojo jembane. Rek. Musuh nanti lagi ini. Hena. Het, sampeyan channel karo palang awet. Siap. Hai. Oh. Tai. Wah. Yen kelanang blongko. Yen wani nang diwiki rambut becek. Tak pak. Mau. Palang rek. Iki lho. Malang kri wis sehat. Wani tenan. Bulat. Ndok. Jare Pak Sumardi, jarenane apik. Sono tetangga petang minggu. Jare arep digone Palangkaraya gundul. Kepakan cacing aku. Ayo. Tosira Taroko. Nolong alun-alun papan paperangan ko na eh. Pakai. Wancok. Bocah ini kene bapakne. Tak ketok mangung. Batek ilate. Tak batek ilate. Sepilo banggane jagal pilo. Alah kon batak. Karo kowe wani. Wani lho. Cek. Hadap kanan. Gerak. Ibu ayo elek. Iki lu kaya pilawon. Iki cicike jagal pilawon. Iki jagal apa, Cek? Aku jagal rondo. Nek kowe kepengin weruh, suku
sejatine jagal hapilo wali. Jagal hapilo wis kondang jagali manungsa jagone para dewa. Dongkor. Jagal Abilawa.